Watarolan ningali siro. Ya siro mukhotob do siro sinten mawon sing roh. Hum eng ahlan nar. Yuroduna ingkang den pentokno sapa ahlun nar alih ing atase neraka ayin nari. Dados sing ben sampeyan nang akhirat hiburanmu ku ndelok musuh-musuhmu mlebu napa neraka. Tapi kira ora melok. Mlebu mung ndelok tok wa tarohum yuroduna alih. Ya ndelok padon oh. Ya dia ana kata taroh napa? Dados innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yathakun wa idha marru fihim. Terus sumben akhire fal yaumal ladina amanu minal kufari yathakun. Dadi wong Islam ora lega sedurunge ndelok musuhe mlebu. Jadi padha kira de musuh iku ora lega nek musuhmu rung dihisab be pangeran. Dibulen dihisab kuwe no. Musuhmu sing keplok no. Watara lan ningali sira eman ya ta'atta min ru'yah, siapapun yang bisa melihat itu. Jadi intine kita pun delok wong sing ape dilebok nang neraka. Khosiina khale wedi kabeh. Khosiina dikte wedi kabeh mutawadiina terus sopan kabeh. Jadi Fir'aun sing mletene ngono sing aku pangeran sok ben dadi wong sing sopan santun kan semeneng delok Fir'aun nang di akhlak ngono iso sopan. Mbayangno delok Fir'aun nampak duwe napa? Akhlak. Liwat ngarep Muhammad ngapunten. Tawon neng oh. Nah, jadi ben wong Islam lega no. Yang guruna ingkang ningali sapa kabeh ilaha maring nar min tarfin saking pandangan khofiyen kang samar. Mesti delok neraka iku ora wani terbuka. Dhaifin nadhari tegese lemah. Penglihatane musarokatan musarokatan hari curi-curi. Mesti nyolong-nyolong delok neraka. Mergo delok langsung wedi mlebu. Ora delok tawangane mesti mlebu, dadi delok sithik. Kayak dhewe khusyuk delok ngedok to, ha. Ora delok kok kowe lah, dadi delok langsung iku gak mantep. Ora delok. Ya, kan imane sik pas-pasan to. Namane san pasek kan terang-terangan. Namane san saleh gak delok. Lah sing benar rumah iku sing. Iku sing dimaksud pangeran wong saleh iku. Yang jenis itu ha, itu yang dimaksud ya alamu ko inatal ayun wa ma tuhfis. Jadi yang delok tapi orang tenanan, tapi yo orang orang delok. Ya ya coba bosku itu sejenis. Wa min tay min itu tidak ya tapi tidak cuma nalbak tengah gimana ni. Anjir kalau lah misalnya yang bus warga orang marum, orang delok Fir'aun berakhlak apa? Sopan, sopan, seneng, seneng. Semua orang mesti lewati Fir'aun ngapun tenen. Sudah sampai Fir'aun pamit kok ya kulori yang gitu merpet. Jenengan mengke-mengke mau. Ngawur ya ora mlebu. Jadi pangeran itu ngekei hak dendam ya dengan pangeran ngekei hak napa? Jadi wong-wong mukmin sing dino nyanyi anu wong kafir iku ora marem nganti ngerti musuhe mlebu. Neraka. Mulane sampeyan dikei terowongan. Fattala faro'ahu fi sawail jahim. Jadi terowongan ngerti musuhe iku grebakan ning apa? Neraka. Gak ngono ora lega. Dadi njono wong dendam arah kesampean yo. Kayak wong saleh kan dugem gak wani, sak bebas ra wani. Ku nak rasike widadari ora lega. Akhire yo dugem ning swarga iku. Lah iya kan ngombe wa khamril ladzatil. Mergo ning swarga ning donya jenise kan yo jenis mabuk asline. Mesti dene coba ngempet ora lane. Iku nak ning swarga gak dikek khamr yo ora lega. Mana kira sih kayak wasomril lazatil lisha. Ibu mereka orang. Aku yakin nak sing nabi wali jelas gak mas. Ibu sing kok tua. Mereka ini kan es makomi es lazah bin nazar ilawat jillahi taala sing jenis nabi. Ibu mesti jenis kue sing cimarma be homer babon. Emak tunggu tunggu nih tua ada orang umbe kayak. Ngempet. Pangeran kergani ngempete terus dikon nyabul bener kok. Tapi bedane nek nang swarga la fiya qawlu wala hum anha yuzar. Wah, gua ya mule kok nyabu ngefle. Pikir beda dari uya ora. Pira ora rencana biro? Rencana biro. Pitung. Pira gimana rencana tuh? Pira ya.
Ya untuk lanang lho ya. Rencana biro rencana. Enggak sing terkenal biro. Itu tadi. Iku jenis soleh pas-pasan terus sing umum. Sing pas-pasan ya. Pas-pasan itu tunggu loh. Ya mergo mau Mas, ngerti apa aku pirsa. Soleh iku soleh kecewa. Maksudnya ning donya ora oleh dugem ya soleh ngempat. Tapi ya mak aku agamane pangeran ya. Dibungkir wong keliru ae. Wong agamane pangeran. Lanjut terus Ustaz sing kasus ya akeh ora iso ngrontono is. Agamane wah pangeran. Kok tak kuat. Gimana banyak dia yang kena kasus, nasib gak Islam gak yuk. Sing jatuh sing duwe apa? Kasus Islam ya baik-baik. Ya teman-teman di keluarga ya, wakamril lah jadil ngeplay apa? Dan ya apa langgu nih suara jangan-jangan aku malah nih mau ketemu sambian bahannya makam gue sedak warung dia subhanaka wa huma aku bahannya di keluarga rawi di tenur itu ngeplay apa terus iya nih aneh. Nak kue harus kak, harus kak Abdul. Kue tu kan, kue jangan ini visual. Pola ini. Eh, soalnya banyak jenis macam berita datil. Sebenarnya mesti ragil lemas. Memain dua dia boh. Ini sudah agak gelam, langsung komer tuh. Ngempet wak kelas gue. Nyembul tegur ini komer. Jadi balik ke pola itu. Jadi gue nunjukin anak pangeran dendam jadi maklumi, ngempet jadi maklumi. Dendam mau, wong sing tau dinyak ning dunia. Gue ramarem lah, sengenya gue rambut gue nerok. Alif al-yawm alladziina aamanu minal kufari yadhakun 'alal araiki yang berarti kowe nek kuwi wis ning apa permadani dadar midadari terus delok wong kafir disiksa kowe papo muar apa muar pas wak tilihi nang pas ngono kelakuane karena rasa kok nyumesin rokok ya? Kepleset bar jadi aku nak maca Quran ya, dendam itu dikei hak tapi sebenarnya suaraku mana fatola kan dia ini takok aku ning donya di konco, konco bisnis innahu kanalisa aku di konco terus ditakok no, pengeran konco kulo teng budi sebagai pengeran dikabulkan fatola ah faro'a ufi sawai kalau tawahi ing kita la turdin ini jelas pakai hitam mas itu nunjuk no nak ya tiga ihak komunikasi boleh lewat seluler sambungan telepon boleh lewat apa tapi jelas tiga ihak komunikasi lakot ing apa tawahi ing kita la turdin kue meh wain lebuk nagun dan rokok terus walau la ni'matu rabbi la kuntu minal mukmin umpama aku rantuk hidayah aja pengirang aku ya kue kue nen rokok terus setelah itu ngendikan apa mana aku bimajitin aku ketok nak zaman yang dunia aku dinyak lopo ge mikir baas baas itu tangi songko delok saiki aku mati apa mana aku bima yitin delok aku apa mati saiki delok aku nyabu kita dari wakil ini apa mana nopo delok aku gak mati delok babon ku apa wae ya iku wong soleh agak dendame ngono keturutan iki ora lega jadi kok kowe ngempet ra numpak alpat men kowe numpak alpat tumabrak nur apa gak bobo apa ya balik meneh mbak Ferrari itu wabrak no balik meneh sowan nang kan dene zaman ini dunia orang gue kan ngiler lah nggak pasti kok ngiler jadi gue pangeran dimaklumi kan beduwi beduwi itu ya itu seben tetap muni apa manahnu bimajisin ilamu tatana ulah manahnu bimadzakin dia nganti maklumat no aku itu rasi seksa. Saya jelas kitab itu ingkit tak laku. Ibu nunjuk nona orang ngomel-ngomel neng musuh aku gak lego. Jadi sopo aku buarani kiri. Saya kalau aku kaya.
anak kono cek jawab ngurang dan ibu suaraku. Jadi dendam itu sebenarnya itu neng dunia. Dendam dunia orang kita pe. Dendam itu sebenarnya neng suaraku neng akhirat. Al-yawm alladzina amanu minal kufari yalhaqum. Lah neng ngaji Quran. Jadi opo iku ngempet tem nyabu wis dituruti be pangeran. Sampeyan wa khamril. Ngempet tem ora dugem ora prostitusi yo dituruti pangeran. Sik gawe wida dari ora. Iku gonta ganti opo sak jenis. Lah bodho sak jenis. Di parkir rosek. Karena tasnya mas tidak cerewet tuh. Mana dari kiai itu mesti bujuni, tapi paling ahli ku bujuni. Berkat saya ngaji guru dia bujuni. Ya ngarang-ngarang, berkat bujuni ngaji dia guru itu. Tapi jadi orang ngalah no. Tapi bareng ngaji orang bujuni mas nih jopo. Orang kok bujuni tuh nyoker. Habis kok diwolak-walak. Eh kondisional apa? Nah sini ngomong aku akhirnya gak bebas kan? Widah dari ngonayu deh cek kalah. Dari ngasih ini jopo. Widah dari wayu gak cerewes koyok segini. Semangatnya mau gendah-ganti. Hadisnya fleksibel ya? Ada hadis fleksibel ya? Waqala alladziina aamanu innal khaasirin. Dadi wong mukmin lan arang gremeng ya ora lega. Mulane komentar innal khaasirin alladziina khaasiru. Ya ora lega, ora komen ora lega. Delok aku wong bejo, sing rugi ya ora gremeng iman. Nek gak ngomel ngono gak ora lega, dadi gak dendam dituruti. Pita pelitim lan langgenge alladziina benar ing dalam neraka wa adami wusulihi. Imam Suti bayangno swarga lan ora anane temekane alladziina khaasiru ilal quri maring midadari al mu'addati lahum bil karena jadi bayangno swarga ya boleh ida gak boleh pangeran terting duwe la aman la iman sapa alladzina khasir al mausul khabarina dadi khabari kul innal khasirin iku alladzina khasir ala ini kau innal zalimin ayil kafirin rufi azabin dan sikto mukimin kang terus menerus kita ingin diksi langgeng gua utawi iki kumin makulillah sangking jawi Allah Ta'ala pasti orang suwiti khawatir nah ala innal zalimin iku mbo anggap termasuk jawi wong alladzina apa amanu. Tapi jelas itu kalau cerita ini buatan bodoh ini. Jadi dendam jelas dituruti. Kenapa jelas kenapa dituruti kenapa pengeran. Mulanya mangkel itu dituruti dari pengeran. Mulanya kayak jadi wali. Dan mangkel itu jadi suarga. Jadi ada orang ngutangi wali. Wali ini raiso nyawur. Mulanya nak ada wali kok diutang kue aja tage. Tak wali. Ini tak ijazah itu. Nak ada wali utang kue aja. Bareng diutang raiso disawur ya hak adami itu kan gak bisa bebas. Ditaga mbek sing utangi, gak iso nyaur waline kere. Tapi Allah gak ridho nak wali iku mlebu neraka. Padahal kudu mlebu neraka mergo dhek hak. Ada masyhur cerita. Akhire Allah ngendikan ning sing utangi. Sing utangi ora pati wali ya wong biasa. Didono swarga. Sampai tapakan pertama liman napa li ayyi nabiyyin niku kangge nabi sinten, li ayyi siddiqin kangge siddiq sinten. Siddiq kuwi iman sing kelas A karo Abu Bakar. Orang aja dari pengiran. Sangi api suwargo tapan pertama li ayi nabiin. Kanggo nabi sinten. Orang kanggo nabi. Liman jam likus sama. Yo kanggo sopo sing kelar tuku. Lah terus sinten Gusti Selar, kowe kuat. Mosok Gusti ya, tapi nyebrokno cah iki. Utange akhire wong loro bergandengan mlebu. Oh, iki jasa nek nak di ono wali utang kowe iku. Utangi dolakno iso, aja iso. Tuban tuntut. Kau ini orang Arab lebu neroko. Sing utang rawali tager. Mereka nak buat tager, nak sing utang rawali malah kena kena neroko malah. Temu lebar cepat kan. Dah iya maksud saya ke apa? Utang wong, apa nuntut? Bet pengiran tidak ada sing utangi ku, sing utang gue ku neroko. Nak buat tager rono malah. Ya malah anak itu aja yang utangi wali-wali gitu. Malah anak anak mau utang tapi kemarin itu orang. Nah wali tak.
Jadi misalnya utangi 10 juta mas, kira-kira iso nyaur, utangi 100 nganti ra iso. 100 juta sudah tuh ngira. Utang tuh bujur awaline. Jadi ini dendamu dituruti. Mana ayat hadzan khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama wong tukaran, wong pertama ketemu pangeran kegiatan itu tukaran. Mergo ramarem nak sing musuhe iku gak ketok salah. Mane hadzan khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama ketemu yo. Dadi ning donya wong perasaane yo ngono. Engko ning akhirat yo ngono. Mane ora lega nak nganti ora roh musuhe iku ning neraka. Sebut falyawmal ladhina amanu minal kufar. Mergo zaman dhisik iku innal ladhina asyromu kanu minal ladhina amanu yathah. Iku mulane ngaji Quran ben roh. Jadi dendam iku yo penting, tapi aja mbok wujudno. Wujudnone sok ben ning ndi? Ben swarga. Tenang babon yo wujudno sok ben ning swarga. Saiki yo mung ngene-ngene wae. Wa makana lan ora ana lahum gede wong akeh min auliya te biro-biro kekasih yang suruh lahum kang lungi sapa ya wong akeh min dunila saking tampung di bapak Allah iri tekseyan apa ya fa kang doa sapa wa ilihi anhu ada bau ing seksane Allah anhu sange wong akeh wong seneng arepe pangeran iku kafir iso nyafaati kecuali sing diberi hak izin kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man disawane wong yudhi dadi ngaji iki yo sing khatam ngaji iki iku bali nang ayat kursi manggal ladhi ya syu'in tahu illa bi izni tetep ana istisna napa illa bi izni wa man disawane wong yudhi kunya sadna sapa wa fa ma lahu min sabil wong ora anu gede wong min sabil ing dalan etori kene gede dalan ila hak tumane hak fit dunya wa ila jannah lan man swarga fil akhirah wong sing disawane Allah yo ora roh hidayat yo ora roh swarga. Istaji pun nyembah Daniel Sirokabe Wirobi kemarin pengeran Sirokabe Aji ibu terus nyembah Daniel Sirokabe Hu ing Robakum. Oleh mu nyembah Daniel misalnya fitohiti lan tohid wal ibadah jalan ibadah. Mingkos di ayat ya. Jadi yang tata kau yang muntina. Buat yang mulia malah marut gakang orang nak balik nanti mojud. Orang itu balik mojud lalu beti yang minam buah. Ai inahu tu bisa utai yaum ida ata ida utian alikan jen teka no bibi yaum layu robu mengkorai sa jen tolak apa yaum. Ketika kiamat kesra isopo. Malakum mimal jen. Orang anu gede sira kabeh maljak nang tainggon nyingkreh taljau nak nyingkreh sira kabeh lagi maring maljak iku ana manane nggon ngumsi no yauma idzin e yauma id atat asaah ora yauma idzin yauma id ata amrun sing la marad dalahu minallah wa malakum lan ora ana uti gede sira kabeh min nakirin utawi iso ngeles ingkarin tegese ngingkari di dunung iku saat iku wis ra iso ngeles tau dosa apa wis ra iso ngeles kabeh ana videone ana rekamane kabeh ngarep kula suwun mboten seneng nek salat kuwi seneng ben kowe sok ben akhirat tau direkaman sing disepakati bae iku salat iso lho kan salat rekaman terus pahpoh didung-didung wong wamu didelok pangeran hormat kiai dasar ahli neraka terus direkam malaikat do delok kowe ngomong ngono terus malaikat takok sing ahli neraka iku sapa tenak kowe sujud napa muli subhana rabbiyal a'la bihamdi gak ngarah wani malaikat nyalano kalimat subhana rabbiyal a'la tenak pidato ya dasar wong duwe sok kandhane angel gak nurut kiai jebule cara malaikat kiai ini sing ra cek dinut repot kan wong ape nerangno hukume kok ngenteni iki gak i podium iki apa nek ora ra gelem nerang no. Ya mak toha ya orang bahkan balik liyo bakat toha. Nanti kulo suwon nanti biasa beda tu sering ngaji. Jadi sering ngaji kadang-kadang ning panggung mesti diwale ngaji ni benda ning. Pak Ijaz saya bapak kau bapak dolah salam kulo tu sih. Nor besing sering deres ning omah. Saya nak diundang uang tu ganti gon deres. Saya nak kira tahu deres deres dengan tadi diundang. Nara diundang ora. Ah ya, jadi kamu tetap mulang terus. Berhubung sudah uang saya mulang ya neng panggung. Tapi orang neng panggung lah tetap. Mulang. Ada nih. Ada nih. Itu semua. Maksudnya aku orang kiai, orang dosen, orang ustadz butuhun. Misalnya mulang neng kampus enak. Bareng neng rumah sudah agak punya mental guru. Mergo neng kampus. Ya, dan ini kan kalau mental guru ya di kampus guru, di rumah ya guru.
berburu sehingga bagi orang sekelilingnya tetap menarik. Untuk jatuh fase yang ngono enak ngono bareng ketemu wong desa, ketemu ning musala iki kula badhe tanglet salat sing bener sepundi. Mun tanglet wong liya mawon. Wadah lak beda to, salat niku imaduddin. Piye? Mestine ya ora ngono ha, maca takok sing ra ono duwike terangno. Ngeten lho, Mbak, salat sing sae nu ngeten. Salat tu tiange agama. Mosok takok hukum mok ngenteni ana tanggal. Lah iya maksudnya nek kowe salat kan ta iso disalahno mbek malaikat, nek pidato iso disalahno. Iso iso rusak ra nurut kiai, dibule malaikate mun pancen kene ra kena di. Ora repot. Nah ini tata cocok, kadang kiai yo maca ihya. Pas ngerti ulama, afatul ilmi judule. Amuk. Tak ora sing nanti buang rawan ini dia ijak nomor saya. Tuntas mau cari gua semua. Ngamuk mulai awal sampai pol. Ya ya, jadi ngaji terus. Gua nak diundang berarti. Ngaji ini ngaleng gua. Kangkang sing HP dia deres terus. Nak diundang mau ngaleh. Gua, nih nara tahu deres. Bareng diundang kok semaan. Eh, cibule deres saya benda. Jadi bentuk pertobatan. Mengani banyak anaknya dosen, anaknya kiai, anaknya ustadz kurang baik karena itu. Ketika di kampus dia kita kapan ngajar, ketika di rumah nggak punya kita kapan. Harusnya kalau jiwanya pengajar, ya di mana saja jiwa pengajar. Anaknya seneng bujuk. Lalu kalau bukan sambung, kalau mulai nikah bujuk kalau ngaji di baik kulo. Anak-anak bisa dari ngaji. Lagi karena tadi kalau kamu pengajar di mana-mana ya. Mula rencana ni suar kau mula nggak? Cuma kira ngarah glem tak kau ribet be. Wah komel. Aku yakin je buka jalan dan ni serang nasib tak kau sudah. Serang takok malaikat dia sudah tembudi ngeplay. Yakin durat apa aku yakin. Kau. Lah uta dari wes ayu gak jaluk blojo kowe lagi. Kalau dari dari wes ayu ora jaluk. Wah. Wah. Ya lek ya dak ateke kene. Apa ya asare wae. Rasa pikir apa rasa pikir wae. Wah, coba. Terus terus ngaji jalalan paling akeh ning donya maksud. Be? Aduh, sampai aku jatuh ngaji rencana. Aku bayang lo suar ku nyabut dok tu piye? Kira wali wa boleh, aku tak kemu sepeda. Ngawi orang orang gula ini tenang air. Jangan senyum senyum tang jembal. Wahurun in kam ta il lo il maksud. Istaji buli robikum. Fain arotu mongko lamun mengosiro kabehane ijabati saya nyebadani fama asal nata. Mongko orang utus ing sunali kang atas siro alaihim. Ngake hafizun ing sing tak tugas no joko. Tafadukan joko siro amalung amalung ngake si antua fiko. Kemudian tanya tofi siro almas uba ing sing fiko lai ingin dung tanya mengake. Wong kafir untuk iman kan jalan aneh-aneh. Sekarang usah mikir nuruti mereka. Ngapa iman itu jalan aneh-aneh. Ragilah mak uwes nama. Ragilah merak. Uwes. Kita usah memaksakan tua fiku al-matluba nama minhum. Jajal sama ngaji Quran. Ngaji kasus kula lah. Surat Isra. Nangis no wong udah di nabi. Jajal wong kafir beriman ini loh mas. Kita nak ngajar nabi tenan. Itu munggah langit. Altar kofi sama. Terus walan nu'mina liruqi ka hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Terus munggah tak gelok mas. Terus medho niku jejer pangeran ambek pangeran. Al ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Dari pangeran yang tangan tengen nem sing malaikat tangan kiwa. Terus gawa kita. Terus pangeran ngumumno nek kowe iku rasule. Gak kurang ajar we. Al ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Lah misale iman ngenteni ngono ra gak ono sing iman. Sus ruwet. Dadi nabi dhisik ruwet. Saiki kan wong yo iman lho dikhayal halal sih ya, dengan memantik itu dengan itu kebebo, dungo nangis, terus sawangan itu prihatin, prihatin itu umat terus Masya Allah Masya Allah suruh, iya
kuwe nak saiki bodoni wong kuwe nak. Dise ora iso saiki tenan wae taman kafir sing bebo khusus. Asal firwal. Kuwe nak dise iku ora wong kafir nantang nabi au tak diabillahi wal malaikati kabeh. Mana orang no uang sing iso nyaingi fadole kanjeng. Mereka yo ruwet kan. Nah saiki orang umat gampang percaya sing kuwe ne gampang bodoh ni. Sepale wae. Lha wong karuan dongane ra mandi mencitrakan koyo koyo iku. Saling ngene calon bupati. Wong ora kabeh nak dadine nyuwun sewu mergo bayar. Entek wakeh. Tapi berhubung yo donga kowe. Berarti bupati mbok udah tuntet sawangane dadine mergo dongamu. Padahal survei bukti membuktikan yo mergo akeh iku. Tapi kan tetep buat citraan anak mergo. Lu nak dengane mandi tenan apa begitu ayo ora mas faktore. Lha iya. Berarti umat itu gampang percaya tapi kiai ini sing ruwet. Mane dewe Said Abdul Haddad itu paling ekstrim masalah iku kan. Akbarul kabair az-zahir wal batinah. Antal tamisa min ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Tak apal lo tenan. Elek-elek diusah. Iku wong kancanan gue golek akhir. Mas gue boleh gue golek. Loro ndo ayu suwanto he pikirane ngaji. Wes ngaji iki sing dudono akhirat. Ya aku iki sing nonton nek akhirat. Iya. Wes pikirane wae akhirat. Iya ayu. Iya ini sing kepikiran. Lho pejabat-pejabat sing lagi seneng-senenge kiai. Ngalami tembak kiai itu bayangannya yang kok di suargo malah gue minat dunia ngomongannya cara saya rasul atau itu elek-elek itu soalnya uang dia ngadepi gue boleh akhirat tapi gue boleh nanti kalau jadi kiai itu senekat serasa tuan-tuan semua aja ini cocok-cocok penduduk tadi kok ngaji enak tak kaya pengeran dia apa gak bisa berusuk menaruh aneh haus justru buktinya apa? Besok jalan jalan-jalan gitu loh. Kana tuanan boten. Jelas kan, Pak? Kana tuanan boten. Ah, kiai latihan ya ora tuanan jar batu. Piye koyo aku gak ngefek kan, Pak? Kowe barang sekali tanggale kutu yo. Cara Mikael iku ide rezekimu Allah kok. Nah, ulane iki munda, mulane iki medhun iki enak makom wis dhuwur wis kuntu sama alladzi asma'u bihi wa basarahu alladzi yusiru wis aman kok tak ngefek kok ya mau tanggal nambus nah aku iso ngilani lho makom-makom yo ra nyindir tenan yo makom wis dhuwur wis kuntu sama alladzi asma'u bihi yo ya kudu ana sing makom ngono wiling-wilingan nek sing didhawuhno nabi kuwi cek ana ila yaumil iya dadi ora niat tombo wiling-wilingan nek cek ana aku rasa lha pas waya covid itu kuwi iki dosa semua apa iki kok kowe kowe dosa semua aku yo kaget masalahe ning ndi kan kan gak ngerti ning iki tertentu kan boten boten ya yang wali mah pamit adit. Ya, sing ora wali tak jerit ya. Ya ya, tak. Iya ya Mas, ya Mas. Nek sing wali mah pamit adit. Nek sing ora wali. Iya ya ya, ya ya tak ya. Loh. Nak kiai sing wis tajrid janggal mas ana sambat perkara. Oh, tapi kiai sing biasa kok toh kan janggal. Ini jerit tenan lho. Berang tahun hakene ne. Kali tahun. Tak takokno sik urip ta ora jek iku. Yo kenane kan mesu tenan lho yo mas. Kenane layu tenan. Ya lagi-lagi dawai basula ini sing cerita bapak. Kau nak kepengen diri dari pangeran, dia sering ngaji. Dan kau nak diundang seman, mau pindah. Kau, misalnya Toha sering mulang. Kadang-kadang neng rumah, kadang-kadang neng panggung. Kau nak ratau mulang? Lo bareng di order kok mulang? Nak ora kok?
kok ora mulang. Ada apa? Ya ada. Ya ada kan ngono. Ya padha kowe guyu padha kowe ngaji guyu pas dhewean ya guyu. Lho ya ta, ngiling-ngilingan nak ridamu Allah fi kulli waqtin wahin. Lho tenan, kula nu sering ning kamare gatel, Mas. Gatel terus baju merengut iku izin ya aku ning kerajaane Allah, sifat dhewe kok merengut iku kok izin. Dalo kowe nyilai wong omah. Wong iso delok sampean merengut kan yo mangkel sisi lain. Jadi kalau di kamar lah, ya senang. Dewan lah, ya senang. Kau final berillah, KPU final berillah. Jadi di sini Nabi itu sangking wadini dari pengirahan, muli law lo rawani, fa'inna law tafsahu amalas setan, salibar apa, kok ngerasa keliru, umpomong ini rawani. Kok umpomong berarti melawan tak? Sampai. Ya, gue gak tau mas, bayang no, umpomong di murid yang gue apik di bang makhluk iki, gue gak tau. Lha iki kirimane pangeran ya sikit to. Biye-biye iku yo. Sak tau aku bayangno dhe murid sing ahsan min hadza utawa. Ya iya ta wujudnya. Ya makame rido Mas. Yo kaya kanjeng Nabi ulti to disol, ditarik serbane nganti asar opi ono ping nganti beker. Nabi yo mok senyum to. Menyan pangeran gaweane ngono. Mok pian wong arobi sane. Kok iso ae pangeran maklumi to, wisane pidato pahpo isane ngono wis. Dadi nek sedelok prilakune Nabi ku ketara, nek pangeran iku kepingine wong ora usah komplain. Disebut fa inna law taftahu amalas syaitan. Muni umpama misale ge dalu-dalu akeh nyamuk, wah umpama mau tuku ban nyamuk nepi enak. Muni umpama tok lho ora wae. Lha kira ora rasane dudu ahli opi wong ku isen lho pangeran dulu aku fikul ikhal umpam wis dene mati coba nyamuk iki mati engko nek pancen parek tenan wis nyamuk iki suka sesuk kan yo rapat to sesuk apa nyokot rawali akeh kok nyokot wali ngono sesuk kan yo rapat karek dua kali kok ayo mari rawali kok ya misalnya gue cocok dengan syarat jadi yang menurut apa? Gue apa? Syarat sampai beli dua kabel padahal man khofa waha habahu kullu maksudnya gue wadi Allah tenang ya mikir lah nyamuk baik gue ya maksudnya gak rodok mikir maksudnya gitu Allah zaman akhir waktu orang para pengiran dirapat no ya terus ketuanya nyamuk mending ojo lah teman-teman ini mana mau balik oke ya. Ayo kumpul menawa ana wong kok suwur wibet wit laler ribet opo padahal terus iki cara kula janggal. Yo kula masih rapati ngalami suwu aneh. Jadi yo sing tak kadare ana nyamuk. Ana laler tapi sak kadare nggo syarat nak apa? Menusa ngono lho iso terus dirubung. Sawangane kok. Piye ngono. Yo kecuali nak nyamuk iku barokah. Golek pakaran sing halal aja ya malah. Karena sih ditokot sing mali bersama. Iya sing baru kawa ya repot. Tak nyamuk itu cara berpikir ngono yo repot. Diwarai mas, nak nol nyamuk sing berpikir ngono. In alaika ilal balah wa hadza qabla amri bil jihad. Kuda iki sing perintah sing jihad. Kowe ngaji gini ngaji, kowe tau seneng mbek cita tuwa. Kowe tau seneng mbek nyanyi, seneng mbek dangdutan, usah seneng mbek pangeran ora iso. Wa inna lan sak temen ingsun iza tak nanal kan ing cemna ingsun ana insana ing nusa minatan yita rahmatan rahmat nikmatan. Ing nikmat kalina kok jenis suka sihat lan sehat. Fariqa biya muka seneng sapa wong biya kan nikmat. Mesthi faroha gatoren sing di salano pangeran niku seneng sing dadekno keangkuhan. Tapi nak seneng mergo ngekrori fadole Allah niku diperintahno wa ma bi ni'mati rabbika fahadzi. Jadi sing dikritik Allah faroha batorin apa? Seneng sing dadi ana sombong. Tapi nak seneng sing kul bifadillah bi rahmati fa bidzalika. Jadi faroh sing yuaddi ila syukri napa? Faroh sing yuaddi seneng sing dadi ana syukur. Wa indusi gumlamun mekenane wong akeh adomiru te domiru insani maring manusa fi tiga dibisi lan milang jenis. Apa saya tenan? Maksudnya maksud itu tersiksa-siksa dhewe. Wong insani ku mufrad kok wa indusi gum. Nah, dia bingung-bingung dhewe dijawab-jawab dhewe. Insani ku mufrad, tapi maknane iku
sama ngono ne Imam Suyuti. Masal sing ngaji ora mikir ngono lho. Ya kan dene kepikiran Kiai Mansur mergo apa? Fariha. Fariha kan mufrad to. Mergo insa. Kok bariku wa in. Oh, iki piye? Nek Imam Suyuti kan ngajine khatam, mulane iso ge solusi. Cara kuwi piye? Domir. Domir kok ngene ya piye piye. Adomiru te domiri insan balik ning manusia tapi bidi baril jinsi kelawan delok jenis insan. Nah, sing ning arep-arep mesti bidi baril makna napa? Kados sing ngene Al-Baqarah lho kan saya ru'ya fi amana janibul lafzi wa fi falahum janibul makna. Kan innal ladzina amanu tak terus man amana billah wa amila kan mufrad. Tapi gurine falahum ajrum. Nek ono ri ayatul lafzi ono ri ayatul makna. Ah, nak ngaji zaman ngaji ra tenanan wis ra iso. Apa saya atau novel? Mana kalau melihat ngasir tu seneng, seneng kalau orang berkoropo. Aku bayar no tafsir diulang, kau sih gak bidang ni mulai kotor kacil. Memang Suyuti tanginnya yakin. Kita pukul rusak habis. Kok babak belur? Jibril lah pamit. Gusti Quran kau kok jadi ngono? Lah dia ni serai somber dunia akhirnya dendam. Awas ya. Lah akhirnya kan mangkola fil Quran biroihi faliyata bawa maka daunan. Lah itu jenis itu. Mesti dintani Jibril. Ini koordinasi sampai Malik atau Malik mongkar nakir. Tidak ini. Nah mereka nak Malik tak kesuwa nojo nak benik tau ngantani kiamat. Mongkar nakir yang hubungi. Langsung mati pertama wis. Sadu iya. Mikael dihubungi. Hentikan rezekinya. Tuntas oh. Nah, Jibril ketua, ini kan. Wah. Mana wong ngapal Quran ora keramat wane. Napa? Wane, wane banget. Semua wane. Wis wane karo lho. Kulo nate kepengin teng Palestina teng makame Khalil Rahman Ibrahim mboten ndonga blas. Mok sinau tentang Nabi Ibrahim. Iku gak nganti rong dino mustajab yo pisane yo gampang mbok. Enggak mikiran kulo wane. Mosok unggo Quran kok opo-opo kangilan kok aneh ya maksudnya. Lah kok Quran nang Quran aneh betul. Quran kok cara mbah mun mok tilawatan apa wa qiraatan ora imaman wa hujjatan. Ya mestine Quran yo kan imaman wa hujjatan. Quran nem apa meje? Qiraatan. Mas jemaah ade mas. Mas jemaah ade wa orderan. Ayo serang arah keramat ya yakin tak jamin. Kowe urip mati nang urip mati nang. Quran sing keramat ora sing ngono iku. Sing wahada kitabun andalnau mubarak mubarakun berkah. Monggo Quran kok urip loro kabeh. Ribet. Sing pede urip sing pede. Wis wae ora ono pidato lah urip. Lah iya rada ngiyir. Berat nih, makam iki jek berat. Berat. Saya antono balak balak untuk saya balak lima sebab berkorot sama kau di sini nampak idiom perilaku di mereka. Eko jamu terus saya podo di sini nampak ngake hu eng makut sama. Wa ubirolan tentak birnopo bil eji kelantangan. Atau wa abarolan nak birnopo Quran bil eji di anak aksara lafal. Quran satu ngake ngake perilaku tu jawalu jentan dengi apa afal dia kelan eji. Tak jadi dosa kan iso dosane meripat iso dosane hati. Tapi di sini kau tetap di makut sama. Eji, mereka yang mari rusak nak mulai cekat tangan, noh. Kalau kita dulu cawe jo, misalnya dulu meripat wes dosa, tapi tetap gak ngefek mas. Saya mulai cekat tangan itu sudah mulai perkara kan. Dia mulai pemerkosaan, mulai pelecehan kan mereka wes. Iya, wes ruwet kan. Kok do pinter tuh bapak kita. Bapak mencurigakan. Iya. Ati yo bodoh mas, misalnya ati Tuhan mau ngerentek jadi kuayu kan ya cek orang efek nih tadi itu ibu kan iya tuh ya maksudnya itu ya tetep dosa tapi kan gak diakibat popo kan tapi itu tangan itu misalnya kegudeng wong yang ati itu kan berarti akibat popo ini ada mabok nembak kan misalnya kita gedeng uang yang ngatik tok, gak apa-apa, kita mulai nuwabu ini, kan masalah misalnya itu habis jatuh, sebanting mie kan masalah misalnya, oh ngomong tau, bisa apa aneh tau? Tau gak? Nak makam sama ini ya, langsung gak payu, jatuh
Di anna aksarul afalu zawalu dan tangani apa afal dia kelawan nah, orang keramat itu salah lah tetap. Wali di sini orang yang didesain salah, orang ini salah didesain salah. Tapi nanti wali itu ya tetap keramat. Itu cerita yang masyur itu wali-wali itu kadang bisa enak itu, tapi kadang kadang keramat. Itu Abu Yazid al-Mitom itu tahu lesu, lesu tenang. Ngangkan anak buah itu iki gak nombong, yang pertama ketemu kue. Ya, yang pertama ketemu orang Nasrani. Jadi kan, mau jaluk duit apa di gomangan. Lelang Nasrani itu nyekel surat yang tahu di cekal Abu Yazid Al-Bustami. Itu khotara fi qalbihi al-Islam. Masa kepikiran masuk. Keluar untuk duit, muridnya bingung. Iki hajar dirham, hadir dirham ke orang Nasrani. Padahal guruku itu wali. Orang tiga no itu. Kayak saya, kalau ngekak orang pertama, tiga no ke orang Nasrani. Akhirnya tiga no. Jadi kalau sobo sih agak iki tiang Nasrani. Lepo iso dari jinan yang pertama ketemu. Yo terabo. Walau kita ya sama hua wa iya kia hua. Pengurusi aku rah nak cerita ni kan tu hidayat. Mau nyekel surat sih tahu di cekel. Abu Yazid. Jadi wali. Ya so cerita saya nak wali. Mau wong setrum. Gua nak pedang malah melayu. Ya jasa sih gua pedang gua. Tambah mati. Yo wali wali tu. Keliru eh bener ngomongan keramat toh yo akeh nang cerita kuno ono kiai di keyakinan kepiting iku haram bareng dolan kiai ini mangan bareng muangat delok diwule kepitinge nang laut aku ora mangan mau ngeculno sing repot ana wali anti pekew ya wali nganggo emas sing cita bapak kancing emas jalani kaya pergi, iya, mau nganang gue masih haram itu anak emas yang sing aku kepengen emas, itu masih yang kepengen aku itu anak aku yang kepengen emas ini masih yang kepengen dari sini kaya pergi, ah susah itu semua itu anak aku yang seneng wedok, itu yang seneng, wah lepasnya nabi ngono kabe, nabi ku rata seneng wedok tenan, tapi diseneng. Mulane ra kene iki salah nang pengen nang ndekne di. Dadi Nabi Yusuf iku ganteng. Iku walakot hamat bi waqo. Dadi Zulekha kok ngumpet tenan karo Nabi Yusuf. Seneng to. Sampai ciri kaya ta supaya mlebu kamar. Wa hamma biha yu laula ar-ra'a burhana. Dadi kabe nabi ku seneng. Wis nak seneng tenanan, Sofiyah nganti melok perang kepen ketemu kanjeng Nabi. Udah di daya tarik nabi orang kue orang kue orang kue amit amit semua kau tijaga itu semua nonton jadi sepanjang mau nonton jadi terhormat senangnya agak-agak no karena seneng ya serasa terutak orang gak apa orang gak ya pengirang gari Nabi Ibrahim rak entuk Sarah Sarah ku ayu ana raja ku maniak perempuan. Sampai dia jasus sapa ae wong ayu liwat kerajaan ku tangkap. Singkat cerita terus ditangkap Ibrahim ya sinten? Sarah, mergo ana ajmal nisa. Ya singkat cerita ketika mau digauli raja itu kan terus sulat ya dulu, terus salat ya dulu. Walhasil singkat cerita itu setiap apa dipegang tangan itu simpe. Walhasil terus yakin niku wong keramat terus dia itu hajar. Iku hajar Nabi Ibrahim ya seneng. Lho Sarah iku karuan maru nih. Seneng nak hajar itu tipe Ibrahim. Lho wong keramat. Nabi ku Nabi dia sendiri. Jadi aslinya hajar itu wae Sarah man. Orang kok wae Ibrahim hadiahnya raja untuk. Tapi Sarah kepikiran itu tidak no. Ibrahim. Akhirnya pas itu udah delalah Sarah cara berpikir nak menowo baru kayak hajar pede anak. Ya meskipun akhirnya tak pede anak, ono sentimen. Tapi apapun itu kan harus tahu nyaman, apa? Tahu apa? Nyaman. Tahu bojomu sing. Gue. Oleh ngayal tenan. Lu ya mas kata sih lu mas, putrinya Sayyid Hamzah. Kan ketika Fatu Mekah kan putrine Sayyid Hamzah gelayutan ning Kanjeng Nabi. Mergo suweneng ana Fatu napa? Iwan
Garwa-garwa Nabi usul buat jenengan nikah mawon sa'ake. Terus masyhur kan akhirnya Nabi jawab inna halab natuati minna rodo. Yurai song apa? Anak Hamzah itu berarti dulurku rodo. Tapi sing usul garwa nena. Apa itu kerja tu biasa Nabi Nabi. Berarti. Ya mau cerita wah, cerita ilmu ya rasa ngayal semua. Jadi cerita ini cerita wah ilmu. Yes, rasa silver nah. Tapi yang ngayal-ngayal tu kan keramat yo lah kong. Yo iso wah. Jadi ono sing mau ya rezeki ini anda tangga lebih ulan ono sing wis kuntu sama hu Allah dia semua. Gus kak ngefek keadaan apa pun. Ya takdir tu wah. Dhuwur iki Mas, takdir nek takdir. Dhuwur takdir. Final insana kafurun akeh ngabirin mati marang. Lillahi tetep kagungane Allah sarasan untuk samawat ide kerajaan ibro pro langit bolak diwantu. Aku iku Mas, kan suwi ning Yogja, dadi nak malam 17an iku tirakatan jero Yogja apa? Terus aku mulai di sing malam 17 iku koyo katut-katut tirakatan. Aja boleh eling nak isuke ana makhluk-makhluk ngaji lah. Ya wis sing kabeh wah marhaban juga siati Rasulullah. Lillahi itu terkagungannya wah sarasan mungkus sama wati dari pro-pro kerajaan yang langit olah di lantai ya kluku gawe sopa wa ta'ala mayasa ya habu lima yasa paring sopa wa ta'ala lima yasa minal olah inasan ing pro-pro wito wa ya habu dan paring sopa wa lima yasa adukura ing pro-pro lah awi zawiti atau nyilang sopa wa mentajwi itu menyilang nyilang dati anu yudha anak lanang di anak wito hum ing wake ya sa'alu hum dukronaw wa inasa Allah di gawe kue di anak lanang itu wa sa'alu mayasa wa kima tapi yono sing digawe ora duwe anak kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi ana sing dianak lanang tok, ana sing dianak wedok tok, ana sing dianak lanang wedok, tapi ana sing ora duwe anak. Fala ya lisu mung kurang lahirna sapa atim, wala yuradu lan ora den lahirna sapa lahu kedhi atim. Inna uta tuna wa taala wa alimun. Iku zat maksude fala ya lisu misale ning tah wedok dene ra iso lahirna. Kan ya lisu bali ning man, man saged mudakar saged nopo? Inna wa sallallahu ta'ala wa alimun dasing birso fima ya kelupung lan opo sing awang gawe kosi nuntas di poso alama ya berkumpama anggar wangu kok duwe anak mesti dianggap dia anak itu kudroi manusia barokai nyatanya ada sing radi anak padahal ya dikumpuli ketok anak manusia tidak siapa siapa kabeh anut kudroi Allah subhanahu wa ta'ala wa maka anak lor anak itu dibasarin ketika manusia ayu kalimantan dawi yang basar sopa Allah illa ayu hadikwalin to jen paringi wahyu sopa ilahi maring basar wahyan klan wahyu fil mana misalnya dalam turu au fil ilham to klan ilham ilham itu yang masyur wa asuk Nabi wa Ibrahim dikne yo ngipi yo kepikiran na iku-iku tenang jadi jenis yo no manam yo no apa ilham karena yo no ragu kejiluk darani yo mutarwiyah apa terus ono ono mantep darani yo mun apa arofa yo mergo antarane manam mbek apa ilham kaya iya kaya ora mlane panggur maza taro jadi beliau sempat ngekei ruang untuk Ismail berpikir napa Ismail apa? Nah, terus Ismail wis gak gelem mikir apa kala ya baik al masuk ma jadi iku nunjukno nak nabi ku ya oleh mamang iki sithik nggo syarat basariyah napa nggo syarat basariyah tapi hakikate ya wis yakin tapi nggo syarat Kanjeng Nabi pertama roh malaikat dianggap malakul maut. Mulane Nabi ku mlayu mergo nyongko malakul. Sampai ngendikan zamiluni tasiruni. Pertama ngendikan yo inni khasyitu ala nafsi aku iku wedi. Lah umpama Nabi dari awal yakin iku Jibril ora wedi. Mulane kadang ora roh iku penting, justru ora roh iku nunjukno nak jujur. Tapi nak roh malah kadang mereka ya. Mulane ora roh iku kadang ngapik. Disebut makun tata dri mal kitab walal iman. Kowe ora roh Muhammad iman iku apa kitab mergo malaikat Jibril pertama disongko malaikat maut sampai matur nang Khadijah wa inni khasitu ala nafsi. Khadijah sing manekno iku hadza namus alladzi ja'a fi Musa. Nek jenengan ora percaya sesuk dolan ning Ami Waraqah bin Nawfal Nova. Dadi nabi mulane kiai sajane kudu ora roh adine ku kiai. Kiai kok nyediakno tanggal yo rada aneh. Jadi kiai sing bener iku ora ron adiknya iku. Kiai hubungane mbek apa ya Abdun mbek Robihi wis gak mikirnya aneh.
Lho kula nganti saiki ya ora ana anakku iki. Aku nganti saiki koyo wong awam. Wae ngejak anak, ngejak anak. Wae ning Tegal, ning Tegal. Wae mulang wis gak ngerti aku kiye ora ora. Pokoke kita buah ning aku apa. Dukung kok demo ngene ya akhire ngaji, tapi ora perkara prasa kiai. Ya mesti mau nganggur-nganggur teko ya. Ngene wae. Lah iku kiai tenan, nek ngono iku berarti kiai tenan. Makun tadri mal kitab. Kiai kok ngerti. Nah iki ulang prospek, iki ra prospek. Iya. Kanjeng Nabi iku pertama ketemu malaikat dulu gak pirsa nek iku. Malaikat Jibril nyongkone malakul. Mulane muni inni khositu ala. Ya sampai bertanya tahu saya Khadijah, tahu saya Warokoh bin Naufal. Beberapa info beliau juga enggak ngerti. Lan sebut makun tata terima kitab balali. Kayak ku raro. Tapi ora roh sing ngene iki sifat umat gene ora roh sing ngene iki dadi kelebihane Kanjeng Nabi. Jadi kadang ora roh itu penting. Ane kok kowe di masalah, bojomu yo ora roh masalah lumu iku ya alhamdulillah. Baru kae hal. Kalau kowe ini kan ora roh aku wah, akhire yo urip plang-plang. Cara ke roh aku wah sisape rambut sitok. Orang kau berguyur, berhubung raro ya, guyur-guyur. Jadi kadang raro ya, sini mati wae no, memakomi makom raro. Au illa mi warok hijabin itu awal saking gurine hijab. Bi ayus mi aku. Gambare arena memperdengarkan sapa wahu ing basar-basar sing Nabi kalau ing dawuh Allah, tapi wala ya. Lan ora ningali sapa basar sing Nabi wahu ing Allah. Kama wa Ali Musa alaihi salam, Nabi Musa ketika ning Turi Sina kan dengar tapi tidak melihat. Au illa ayursila, kecuali entong utus sapa Allah rasulan ing rasul, misale malakan malaikat ka Jibril, fa yuhya mongko maringi wahyu sapa rasul ilal mursal ilahi maring sing diutusna sapa ilahi al sing ditugasi ayu kalimu terus ngendikani sapa rasul hu ing mursal ilah. Mursal ilah berarti sapa? Kanjeng Nabi dini panidina Allah. Mas yok no main opo ay, asal orang ngerasa no sopo ay ma. Inau satu no boy wa aliyun. Iku zat sing luhur, an sifatil muhtasin. Lagi pinter Imam Suyuti. Pie pie nak diredap tak no Allah ketemu langsung Kanjeng Nabi. Wono pikiran nak Allah ya kulu di makan ni no boh. Tak balik ni nih. Iki rakan aku pidato. Dia pidato soalnya teko ngaji suwargo. Roraimu suwargo. Tak balik ni nih. Umpama wahyu ku kabeh langsung. Sing onok muda saroy Allah mbek Nabi mesti dikira Allah ya kullu dimakani Allah nempat di satu tempat mulane api iku wis rapati roh kadang lewat sare kadang lewat Jibril kadang koyo krungu swara tapi ora ana iki kadang-kadang donya ku apik ra roh mulane Senawawi Senawawi Al-Bandani ku cara kula ku menjen wong pinter tenan roh rasane wong Jawa ya ora rasane akidah wa amma hadisul mi'rad fal makan binisbat lin Nabi dunawu kula isih eling tenan tak kira. Soal hadis mi'rad, makan ning kono Allah sowan ning Sidrotip, apa Kanjeng Nabi sowan ning ngendi? Iku fal makan binisbat lin Nabi. Ya jenenge Nabi ku manusa ya keceluk duwe makan. Kaya Nabi Musa keceluk ketemu Allah ning Turi Sina. Jadi fal makan binisbat lin Nabi la lillah no? La lillah. Dadi wong iku kudu ngaji mek wong alim. Jadi wong ku ngerti. Allah tetap laisa kamitslihi syai'un. Nah, tapi kita iku manusa ketemu ning Allah ya gelem ra gelem dijelasno kan ning Turi Sina kaya Rasulullah cara dohir ketemu ini Sidrotil tapi tetap fal makan binisbat lin Nabi ya dunam wah mereka Allah itu layakullu dimakan lani maksud itu pinter aliyun an sifatil muhdasin tetap Allah itu sangat-sangat mulia tidak mungkin tersentuh sifatnya barang sing muhdas ya matanya itu muhdasin tapi gue pidato muhdisin ya Rabu kurang-kurang bedanya ya ngomong undang kiai itu saya enak ya mas. Jadi kaya ini nasihati apa kurang penting, penting rapat panitia ini rai ini pantasnya piro. Rai Pak Toha, yo. Panitia rapatnya kan. Ini kan setau panitia, yo. Debatnya ya, debatnya. Pantasnya piro. Lalu nak yang jenis lo mau nambah isi wing. Misalnya panitia mutusnya 1.5 juta, terus yang jenis lo mau. Jenis lo mau misalnya Gus Afif, Pro Toha, melasnya terus. Sampai orang asal, tinggal yang mansur nambah itu orang asal. Ya ada yang jenis merti, kurang penggawean. Lah iku ngurangi yo. Debate suwe nek ngono. Nak rapat-rapat. Ya ngurus iki kok ngenteni apa? Kurang perspektif wong iki. Pemenan nak badal, dilong yo.
Orang nak dietok, orang isol di sisi, kendi badal ni. Barang tangguh di sisi. Masa baik tak mohon, tak kurangi lah cerita. Dari panitia ni tak. Mohon. Masa ni sampai bang, mas jilem. Buka. Ganti apa lagi? Rezeki harus di cancel tu. Repot. Yang repot tu hanya pidato neng desa, sing aku buat ujaji. Wah, apa kapok tenan tu? Ya mas, pidato neng daerah sing duit ibu cek. Nyontoh nyongol lima ngat terdahulu semua lagi. Wenak aku neng daerah sing duit ibu gak. Mana cara tuh di dalam Jakarta seramula mula. Kan di Jakarta itu aneh, ono uang nyangoni 5 juta itu. Yang desa walian. Mau tak no tegal kan pikir. Monggo ta wis stop tenan, masalah duit itu nyek gaji to gimana. Itu jatuh di Jakarta bisa, dan yang desa pun 10 gaji. Roh nak terakhir, roh jatuh aja. Monggo ta wis stop tenan. Wis kota nyen duwe ra. Kula nanti ketemu kanca ning bandara kan jarak iki. Sen duwe. Kok wae duwe ra kanggo. Jadi duwe parkir. Dene cerita dene duwe Alphard. Sedina misale parkir ning Jakarta kan ora 20.000 ya. 20.000. Nak sedina pindah 5 tempat wis 100.000. Berarti sak ulane kan 3 juta. Uang parkir. Berarti dene ora iso bayangno ketemu gurune kok nyangoni 3 juta wis. Ora iso. Nang iso gak ditunjuk kan wis masuk rapat panitia rabar. Tersangkane wis agak gaji iki dijaluki gaji iki. Senator panjang. Ya cerita ya ben ngerti ya biasa wae. Agen nang iso. Ya. Gak misalnya kue ngundang Tuhan, aku milih seake atau milih ngedek. Gak cara kocok-kocok nih mas, milih apa? Milih apa gimana? Milih seake atau milih ngurangi? Seake. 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 Ya jadi ini bentar Imam Suyuti. Jadi dia nak keceluk Nabi langsung ketemu Allah. Wong itu takhayul tentang apa makan. Lalu kalau kadang ngaji, pertama aku disini ya janggal. Wong Nabi kekasih Allah, kok cara ketemunya diceritakan harus lewat malaikat, lewat tidur. Ini jauh kita alim. Aku ini orang aku loh, kita suwe abel anggap alim. Jauh kita alim kan ngerti aturan hukum, mohola batul. Ya wes saya ini. Malah ngundiku malah pas, apa? Menurut malah ngundiku malah pas. Dan sesuai konstitusi Allah mohola batul. Jadi wong mulai ngaji, ngaji beberapa lama sing urip. Tapi si nau dewe yo. Orang karu-karuan, ha? Ya, urip barat. Lainnya nak siri aliyun, beliau milih apa? Ansifatil muhtasil, apa? Ansifatil muhtasil. Hakimun visuning dalam. Wakadari kau mengkang Israel, Kainas, sepadanya mahyuni kita ilahuri kami narusul. Sepadanya mahyuna insun ilahuri kami narusul. Awhayna ilai kaya Muhammad kita ke wahyu ruhan. Eng barang sing urip. Dua teror itu Al-Quran itu Quran. Mergobi sebab Quran tahiyah jadi urib bapak Al-Qulubu Ati. Jadi Quran darani roh. Ada orang gak Quran kok uripi rapati urib. Ini rapati gak Quran. Sarate gak Quran kudu urib. Urib ya urib rohe, urib awake, urib rezekine pokoknya kabeh ku. Urib. Lu gak Quran kok gak? Urib. Urib. Min amrina saking perintah kita. Allah dirubani perkara ono sing kamaring wae sing di ing lagi le kamaring sira. Terus ya makun ta tadi. Makun ta ora ono sira iku tadi ngerti sira. Takrifu tegese ngerti sira min qabilullah ila kamal kitab. Maiku ta apa al kitab ayat Quran walal iman. Nek jelas ora pirsa. Kitab iku apa iman apa. Justru barokah ora pirsa iku kabeh orisinil sange Allah Subhanahu wa taala. Lah nek pirsa ora ono nego. Misale ngene diwahyoni Allah ngene. Ampun ya Gusti, mesti kaumku menolak. Ampun ya Gusti, mesti akibatnya ngeterung jenenge perso. Dan baru kaya perso itu kabeh lugu, umiyen, umiyen itu lugu. Nurut persis apa yang didaunak Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini perso itu kadang penting. Mulanya kabeh wali itu syaratnya umiyen perso. Jadi aku masuk pengalaman aku raro duit, ini raro apa-apa raro. Tapi kok sudah sampai terus rajin duit lagi, nyorong apa-apa. Ya,
Aja sampai kowe seneng dhuwit, dhuwite ora. Loro. Loro. Tenan wedok pon ora. Loro. Mane dhewe kan Nabi nak ngalem wali-wali iku wong nek sareng pangeran atat dunya wa ya rahimah. Dunya teko dhewe wa ya rahimah. Dunya iku ino, ngremek-ngremek ben ditampa. Ke dunya dhisik dijawi Allah. Ika gumpi datar apa saja cerita ya. Dunia tidak wa Allah ya dunia uhdumi man khodamane. Jadi uhdumi man khodamane. Dunia aku iku kudu ngitmai wong sing ngitmai aku. Mane ono wali kok rodok golek-golek ya rodok aneh. Ya tapi ya ora apa-apa sih go lucu-lucunan ya kok. Jumbule tenan apa? Lah sing keliru nak tenan, nak go lucu-lucunan pantas-pantase manusa ora apa-apa. Tapi nak tenan ya. Muskilah. Ke dunia di kitab apa? Ya dunia uhdumi man khodam. Ya saya ini khodam Allah atau orang? Tapi khodam Allah kan mesti ya ini kilani dia awakmu. Ya saya jadi orang roh atau orang persani Nabi jadi kelebihan ini apa? Jadi apa? Jadi barokai raperso itu kabe orisinil. Makun tata terima kitab walal iman. Aisyaro iuhu tegese syariat iman. Wa ma'alim ulan simbol-simbol iman. Ma'alim jamai alam, alam itu gede. Wa nafiyu te nafsi kum alikun batala li firman yang fila anil amali sing amal. Wa ma ba'dawu sadang ngonggoni opoma ma sadang makulen wa gulani makulu. Terus wala cinca alna. Bebo eleng-eleng dia sing wani gawa Quran kudu jadi urip. Dia lika man halaka ambayinasi wa ya ma'alayin. Jadi nak iswani urip kudu roh tenan pangeran ku sapa. Ya roh tenan Rasulullah ku sapa, ya roh tenan Quran iku. Sampai urip pemurid sing gagah wa yahya man hayya am bayyin. Jadi wani urip mergo roh tenan. Aku urip kudu mi sapa? Untuk apa? Ya saya dinali Allahumma bika asir wa bika asir wa bika utut urip ku gua kasenan. Kula tak rewangi ini ya bika wa bika asir wa bika asul wa bika ajul. Ora kok urip gerak no weteng. Aduh, amit amit tenan. Mula sekarang rumah pun. Tidak no ya, wo. Semua kegiatan itu. Kena keramat gak? Ibu sudah terkode. Karena kemil. Ia karena kapan keramat ini? Meh mati biasanya. Pas keramat itu meh. Mati. Nuno nuno. Wes keramat. Jadi ni rak keramat oye. Keramat. Sisa penyari itu Amang Jaya tenan apa? Apa Amang apa? Radionya apa ya? LKPD. LKPD. Ono jare Al Jufri sing mau lal ares, putuku harus ngono bae. Iki kan melok jalur mau lal ares ya. Ah, gaya. Seneng lah Mas, ora putune gaul. Seneng mas, seneng apa? Jadi nunggu ini mati Rasulullah s.a.w. Walakin sya'allah tapi negara insun ku ingroh iroh hakil kitab nuron ingroh nahdi dihi man nasam ibad. Mulanya normalnya wong Qur'an itu juga wong keramat. Maka syaratnya Qur'an itu kudu nahdi dihi man nasam ibadina. Jadi nak wis go Qur'an itu dua kemampuan memberi hidayah sama orang lain karena Allah memaklumatkan perangkatku sing tak nggo mari hidayah itu nak wonge nggawa Quran. Mergo nahdi bi manasa fa hada Allah ala apa taifatan katsira wa rijalan katsira iku barokahe ana wong sing nggawa napa Quran. Nah, ini masuk ke alim pokoke sing nduwe langit mbek wong alim Quran nak masalah mandi-mandinan ya mandi wong Quran. Tapi aja terus arep pokoke kula wani mulang tafsir wis sakwise rodok lanyah iki ana wis kula setengah apal. Ora ngono ora pati wani mulang tafsir. Mulang tafsir ora roh. Fege yo aneh ono nunuk ora jelas. Seneng Mas, maksudnya fege wis seneng go mulang Quran wis seneng. Karena terus baku misalnya Muharram bin Asab itu. Hurimat alaikum mahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Iku Muharram bin Asab. Terus ana Muharram bil musyahara. Eh, berada saya ya, wa ummahatukum melati, antonakum wa akhwatukum min ar-rodha. Berarti ada Muharram bin Nasab, ada Muharram bin Rodha. Terus Muharram bin Musuharra.
Mertuha ora oleh rabi mertuane. Mergo anake di rabi jenenge haram bil musyara. Utawa ke bawah Mas, Toha di mantu. Apa? Lah ya musyara kan iso mertua, iso mantu. Itu disebut wahala ilu abnaikum alladzina min aswab. Lah misale ki ahli tafsir tok ra iso fikih kan ra iso cakap nerangno koyo aku ngene iki. Nah sing mantan ahli fikih kan ngerti iki muharram bin nazar, muharram bin raudha, muharram bin musyara. Jadi aku tangi turu, hei, wae je iso. Kowe semacam nganggo jas lah, ibu ram. Mikir, ada mulang. Ya, mai mulangnya mau, mau tekon yang masih itu. Suarso. Ya tangi jadi Yohanes yang ngurup barang. Tapi kan gak iso, mas. Fase yang rang no Quran nak wong basis ya gak. Terus ono wong sing haram, padahal gak diunsur. Haram, yaitu sedang bujuni wong. Yaitu disebut wal muhsanatu minan nisa. Jadi cawe itu ini rana unsur harame. Tapi lagi wae. Wow. Aku bitter. Montong, montong. Jadi orang nak unsur, orang nak muharram bin nasab, orang nak muharram bin rozok, tapi musonatu. Ya, kira ya sekali tulisan yang terkeru, cintanya apa? Rodok. Rodok problemnya itu sedang. Nah, misalnya aku bayang dong, ada uang ulang tafsir, tapi latar belakang begini gak ngelotok. Ribet kan? Malah bangsa jadi orang ketadak. Lha kula lu syukur nek. Kula lu syukur nek kula ngaji teng sarang kalian Mbah Mun, pas Mbah Mun sik seneng ucal seger. Kula nate ngaji Wahab jamul jamek. Kita sing aneh-aneh utawa ngaji. Mun kula nu poe jeneng nang waktu. Ya mung utawa jajan, nek aku tangi turu cek wedi aku tangi. Yo ora niat nyawa maksud iku kok tau tenan. Lah cara kula wong mulang tafsir iku basise fikih supaya konstruksi ayat itu utuh nama. Lah wal musallam nek iku tak jane ora ono unsur. Tapi lagi wae. Ngawur. Ngawur. Men kaya kaya. Tetap dong, tetap. Enak tuh aja jogi terus mas, terus sinau pekin. Nah ini sinau kan umat tuh seneng kan. Mana pidato nih wong sing sinau. Nah, serasi gosok itu serasi nau, mas. Alatannya, wah, pidato ini wes seneng. Sampai supirnya, wah, apa? Enggak terus ngomong ini, nah. Mergo tuh, kan ilmunya rana perkembangan, wah. Ya, tapi jajal ya, gue ngerungok nomu balik. Tiga kali ini, tiga tempat. Refle. Refle. Iya, refle ya. Ya, kan. Tapi kena engkau kok nawang alim, kak kuasi kan? Masuk masih berdiri, betul terus. Jadi ilmu ni kan, pak kaya apa? Kau nak buat apa lagi? Kak kuat ya, cara tengkal lu betul dalil, kak angkat ya? Ya, saya malah ni senang, nak adol senang ya. Mereka diharapkan sing rumah nak betul. Aku tahu dia super maksud orang Jogja anak dari itu. Sampai dia ini sering daerah lagi itu bos yang menangi penjajahan Belanda. Lalu dia ini sering ada cerita apa Belanda. Tadi terus gua mesti bakas ratu apa Helmina. Suara gua bakas bakas tanya, masa baru guri-guri bakas Ruth. Ya kayak orang desa loh, orang kiai pidato nikah, gua mesti wamin ayat ini. Enggak agar hitam, mesti Nabi Ibrahim korbannya. Justru Nabi apa? Nabi apa? Apa? Tak ada loh mas Nabi Ibrahim. Agar hitam muncul loh. Tak ada loh Nabi Ibrahim. Eh? Tidak ada sesuatu. Mesti ceritanya itu. Nah, kapa itu jelas itu. Mereka ada yang sebab ya Raisa lah ya. Oh iya. Nak korbannya iku sunat mesti Nabi Ibrahim. Nah, bil kodom kok apa? Apa? Dilandes apa?
Watu. Mergo nak debok. Mantul. Ya korbane Nabi. Aduh, gowo ngalor itu. Pidato mulai Bojonegoro sampai Lampung ya. Sampai di Kalimantan. Pak aku Nabi Ibrahim. Malaysia. Ya nak mati kudu nafsi dai kudu mode. Saat itu. Nabi Ibrahim dah bawa saat itu. Nah Israel kan rapati roh berita dunia kemudian yang Nabi kudikan nak sabar. Ya Nabi Ayub mengerti masa sabar korbannya Nabi. Kudikan nanti juter. Padahal dikritik semua mazhab ahli sunnah. Melecehkan yang jelas ya cara kita dalam dia biweri nafsin. Jadi Nabi oleh loro tapi sidik lagi. Loro yang sidik. Lah iku nek ono diterang no kuwi gudiken. Sikur ikrane. Aku cara di otoritas penjaran ya. Tapi ya tak ake wong rezekine kok ngono. Paling Nabi Ayub yang mau ngapian gak apa-apa itu tak uni-uni mau lah kan beliau sing suwargo kan gak ngefek tuh ah kira mau bersih nih kok ten ya itu anak beda merepot ya jadi syarat kebenaran kadang urar roh tapi urar roh sing jadi sifat umat kan wah Nabi tidak bermakun tata tri mal kita balik justru itu orisinil nama ori. Jadi uang tenggawa Quran itu uang sing disifati Allah nahdi bihi man nasya'u min ibadina. Eleng-eleng uang tenggawa Quran itu uang sing disifati bihi nahdi bihi man nasya'u. Jadi senajan tok Allah mesti kuwasa tapi sunnat wae ngekek hidat uang mesti nganggo Quran. Mane mestine uang gawa Quran uang paling gampang memberi napa? Hidayah. Sing go kapasitas Quran. Quran sing tenan sing ora mau qiraatan wa jama'an. Quran sing imaman wahujjah waina kalian tak demik siro latah jikinin ujuno siro tatu tiksi aja-aja siro kuwahi kan wahi ilaika aja-aja ila siro tin maring jalan tori jen tiksi jalan mustaqimin kan titik jini listam bensi atau musa siro tilahi ikut jalannya Allah ala jikan lahu kang tetap bersih Allah mau tiap wai bisa mawati kan dalam berapa langit wa malang apa wai fil arti kan dalam bumi milkan apaan itu pemilikannya wa kholkon langit yakda. Jadi orang yang mau comulkan berarti mulkan kerajaan ya sami ya. Yang jelas nak liu lil milki, lagu itu kan liu lil milki. Tapi uang jadi rojo yo, sing duwe itu berarti ibarat nopo rojo. Lain malik yaumidin sing miliki yo kena, malik yaumidin sing kerajaan yo kena. Wah kabeh itu diakibat Allah itu lahu taskhirutam. Allah sing berhak ngatur semuanya. Tapi umumnya kiai mau comulkan, mereka dari kata lagu nopo. Yang jalan sing mau comulkan yo kerajaan yo eh. Allah kan limanil mulkul yaum. Mengkacung kiai tetap roh ya. Kiai tenan pada no kiai. Cerotasi terus no. Mana kiai tenan wae kuntu samaru alladzi yasmau wa basarahu alladzi milkan apane kepemilikane wa kalan diciptane wa akidan lan keperbudakane. Jadi hubungane menusa be Allah, menusane mamluk Allah Malik. Menusane makhluk Allah Khalik. Manusane abdun Allah ilahun atau al-maulal haq. Napa al-maulal haq? Disebut apa? Semaruddu ilallahi maulahumul haq. Ala ilinga ilallahi maring Allah sarasan tasiru dadi bali, mesti dadi bali dadi berakhir. Kabeh urusan berakhir namun kersane Allah Subhanahu wa taala. Tasiru dadi walumul berapa perkara tapi dadi bali.